Des ngono. Kuat ora iki sing ngene iki. Jeruk duit aku anu. Tak dolan. Duit apa? Duit tak dolan lu dilu saiki. Alah ra usah eneng kok. Ngarit sapi iki enggak warak iki sapine. Sapi pirang-pirang kok ngarit kok gur saiki pet iki sayur ora warak. Lah biasane ya semene to ngarite nek wong loro. Terus nek diomong engkel kowe iki aplane. Lah wong biasane lo ngarite ya sakmene. Kene duite. Duit apa wong wayah nggo blonjo kok. Duit dienggo blonjor sampean jaluk kok arep masak Jaluk. apa? Ora enek arep nggo blonjo. Jaluk Kamu ira enek ngarep duit. dolan salat jajan karo kanca malah. Ya duitnya nggih blonjo arep masak. Kok arep masak apa? Kok malah. Aja ora eneng Iki pokoke. tambahi suket iki. Ya eneng to wong wis aku kesel-kesel ngarit tok. Lah iki sayur ora warak kok suket iki kok. Biasane bendino ngarite sakmene to. Demung engkel kowe iki demung iki. Ya terus. Tambahi iki pokoke. Ya sampe tambah ono rasa dolan sik. Duite ngendi duite? Aja. Duit Iki ditambahi suket iki. Iki sapine ra warak iki tak tambah iki. Ya tambah ono sampean kuwi ngarit kuwi. Kowe iki nek dicoba wis tak. Wong nek sampe iki ora warak ora sakmene iki. Iki sapine bengak-bengok iki bendino bengak-bengok kurang mangan kok.